tapi iku tabi'in lha niku lho mula. Lah awak dhewe niku kira-kira terus jenenge apa? Wal jamaah kelas piro? Nek muridé Nabi mawon disebut sahabat, muridé sahabat disebut tabi'in, pengikut, muridé tabi'in disebut pengikutnya pengikut tabi'in, muridnya pengikutnya pengikut disebut pengikut. Lah awak dhewe jenenge napa? Muridé Kiai Haidar, lho niki Kiai Haidar. Kiai Haidar muridé Mbah Ali Maksum Ngrapya, Mbah Ali Maksum muridé Mbah Maksum, Mbah Maksum muridé Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim Asy'ari muridé Mbah Asy'ari, Mbah Asy'ari muridé Mbah Khairon utawa Mbah Gareng, Mbah Khairon muridé Mbah Abdul Halim, Mbah Abdul Halim muridé Mbah Abdul Wahid, Mbah Abdul Wahid muridé Mbah Sufyan Tuban, Mbah Sufyan muridé Mbah Jabar, Mbah Jabar muridé Mbah Abdul Rahman, muridé Pangeran Sambu, muridé Mbah Abdul Rahman, muridé Mbah Pangeran Benowo, Mbah Benowo muridé Mbah Cokrojoyo, Sunan Geseng, Mbah Cokrojoyo muridipun Sunan Kalijaga, Sunan Kalijaga muridé jeung Sunan Bonang, Sunan Bonang muridé jeung Sunan Ngampel, Sunan Ngampel muridé Mbah Ibrahim Asmara Kondi, muridipun Syekh Jumadil Kubra, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ahmad Jalaluddin, muridipun Sayyid Abdul Malik, muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sokhib Mirbat, muridipun Sayyid Ali Kholiq Qasam, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Isa An-Naqib, muridipun Sayyid Ubaidillah, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uraidi, muridipun Sayyid Musa Kadim, muridipun Sayyid Ja'far Shadiq, muridipun Sayyid Muhammad Bakir, muridipun Sayyid Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali. Lah niki sing lagi muridé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sampean jenenge apa? Ya tabi'i mula beda gayane. Mula ahli sunnah wal jamaah niku gayane beda-beda ya. Carane ngulang ya ora padha. Kanjeng Nabi ngulang sahabat ora ditulis ke Quran, wong sahabat apal Quran, wong talaki diulang bendina tur Quran turune berangsur-angsur. Tapi begitu sahabat ditinggal Nabi, sahabat ngulang ngisore sing wis rada bodho, mula ditulisno Quran. Begitu sahabat sedo Qurane sahabat kepinteran longkek-longkek kaya cacing, ora iso diwaca karo tabi'in, mula akhirnya Quran diparingi titik-titik karo Abul Aswad Ad-Du'ali tahun 5 Hijriah, nun titik dhuwur tak loro sak telu, sebar maneh ngisore ora iso diwaca, akhirnya diparingi harokat fathah kasrah dhammah syaddah fathaten kasraten dhammaten, sing maringi namine Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi tahun 150, disebar maneh Quran sing maca tambah jembar, nek sing maca wong Andalusia wadduha metune wadduhe, nek sing maca wong Turki mustaqim, nek sing maca wong Padang lakanut lakanui, nek maca wong Sunda alladzina tali alladzina, nek wong Jawa alhamdu alkamdu, wong duwene hono caraka ya kayu ya qayyum ya kayu ku ya yumu rabbil alamin radu huruf ain duwene ngo, monggo padha ngomong lho metune rabbil alamin, radu huruf dot duwene lo mula Ramadan metune romelan. Wong Bali sirotol boten iso metune siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lha wong Bali. Wong Bugis alaihim mula Abdurrahman berdua mang, wong Bugis niku benang mawon bangang. Perbedaan-perbedaan itulah maka harus ada ilmu baru sing namanya ilmu at-tajwid fi qiraatil Quran sing nulis Abu Ubay Qasim bin Salam. Lah nek tekatene sampean terus ngulang piye? Sing ngerti ya ulama. Mula ulama selalu mengatakan ayo aja hati-hati aja nglumpat kadondol engko kowe konslet. Lah niku mula kadang di sini kita sedang suka heran, mari kita langsung nyentuh Quran mesti konslet. Contoh paling gampang, sampean niku ora padha. Sahabat niku muridé Nabi, sebab sahabat muridé Nabi nek zikir ngeten niki wis muni rasa diulang. Ya Allah metune ya Allah. Tapi sampean wong neng kene diulang ya Allah metune ya Allah. Mula kiai-kiai sepuh nek zikir muni la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah supaya sampean krungu niroake. Lah nek terus kiai madakno karo sahabat mek meneng ngene to.
apa-apa. Nah sampean apa ya iso nirokke wong ra krungu apa tuku tasbih maca napa mbah ra weruh. Lha niki gampang niku lho wal jamaah pita. Terus la ilallah kuwedek-kedek ana sing protes sahabat iki nek zikir meneng. Lha ya sahabat murid Nabi menengine atine nang Gusti Allah. Lah nek wong campur sari menengine ya turu kok. Lho, beda Kang. Niki lho urusan wal jamaah kayak gini. Nggih. Poso, nek murid Kanjeng Nabi ya wis ngoten niku poso, wong alim-alim poso. Tapi nek wong kene terus poso ya sepi ya ngono tok. Mula nek ngriki carane ulama ben poso ketok regeng terus kabeh rumangsa pengin poso dan kedatangannya selalu dirindukan. Mula nek poso kancanane kolek, kancane mercon, dardor oh wis poso kita. Mula poso niku mercon niku hiburane santri. Mula kula nek salat isya terus ana sing merconi dor alhamdulillah. Wong kula iso ndelok santriku wis khusuk kok durung nggih mercon. Lha mula kula niku paling gedeng nek riyaya poso-poso ana operasi mercon bareng kula ora seneng ngono. Wong niku hiburan santri kok dadi operasi barang. Wong ora bakal diunggahno dadi bom ya ora wong ora ngerti carane lho. Lha niku poso, terus engko tengah wengi ana sing tok-tek sahur teng Wonosobo wedhus tangi dus. Kon jero omah le jawab ya pi sapi wis tangi ngono ku ya. Terus bar ngoten niku Ramadan dadi regeng wong mudik nggih motor siji tumpake wong 5. Mudik. Terus bar ngono halal halal ya begitu halal halal ya enak. Sebab nopo ya ana wong nandur pelem ana nandur gedang kadang dibalangi anake tanggane nggih. Ha niku nek riyaya kudu ngapura-ngapuranan. Lan teng Arab mboten nandur napa-napa mula plencing nang kebun binatang ya ora apa-apa. Ini yang sederhana sebenarnya. Ojo kok terus kita kepengen saking rindunya sama Rasul sampai lali. Niku lho persis kaya wong delok bal-balan sak niki niku. Rumangsa kangen pengen ro bal-balan tur duwe tiket. Akhirnya begitu mlebu pintu gerbang royokan aku sing paling dhisik. Akhirnya ra sida delok bal-balan mati kecepit ning ngarep. Lah kan ya padha rebutan mlebu swarga malah perang kaya ISIS kaya ngoten niki. Akhirnya mati kabeh ora sida mlebu swarga wong al-qatil wal maqtul finnar niki mulai NU santri ya karena ya haji santri karo haji murid Nabi yuk gak podo Mas. Murid Nabi nek haji langsung mlebu Ka'bah wong pinter. Nah wong mriki ngantrine 16 tahun sebab ngantrine kesuwen mula nulis apa nemplekno gambar Masjidil Haram Masjid Nabawi. Engko nek wis kedaftar terus latihan teng mriki bangun Ka'bah palsu teng alun-alun Wonosobo. Kok kerdus, kok triplek, labbaik Allahumma kacan ngono. Oh, nek untung ra dibedil karo malaikat. Wong biyen Abroha gawe Ka'bah palsu dibedil kok. Iki kok ora lho niku, tapi kok ora ana wong ngelok-elok bid'ah nang anu Ka'bah palsu. Ora ana sing ngunekke bid'ah, begitu tak teliti ora dilokno wong duwe KPIA. Iki terus mungkin sing lunga haji diterno karo wong sak kampung teng asrama haji terno mriko sing lunga haji terno ning asrama haji sing ngeterno ning pundi menggok kebun binatang wis biasa ngoten iki wong mriki. Lha kadang aja tahu mula kalau kita ndak hati-hati kalimat ini sangat berbahaya buat kita kaum muslim apa muni kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Masyaallah orang ngerti sampean urung tahu urung ngerti akibatnya bahwa itu sudah pernah ada sejarah besar kekacauan terjadi di situ. Mula ulama ra konslet wong melu fikih, melu tasawuf, melu anu. Enak ngoten lho. Lah saiki wong ayo harus bersihkan. Apa lali saiki mundur sik titik ngoten kene cara kiai mundur ya. Quran iki wis cetha la talbisul haqqo bil batil.
latal bisul haqqo bil batil wa qul ja'al haqqo wa zaqal batil innal batila kana zahuqa. Wis dingendikake al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Wis cetha kabeh kok. Apa Imam Syafi'i waktu nulis hujjah iki lali Quran? Kok sampai wani gawe hujjah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ad-daruratu tubihul maqdurat, al-masyaqqatu tajlibu taysir. Apa waktu Imam Syafi'i nulis iki lali karo latal bisul haqqo bil batil, mundur titik ngene. Quran iki wis cetha, nggih, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ubudullah ubudu quwata. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni. Wis murine cetha. Apa Ibnu Athaillah As-Sakandari nulis kitab hikam iki lali? Kok sampai nulis min alamatil i'timadi alal amal nuqsanur raja'i 'inda wujudi zalal lali. Lho kadang nek wonten dipikir mundur titik ngono ntroto kafir syirik enake lali ngoten lho. Kulo jarene Gus Dur kafir dhewe dak dikatekke. Terusane piye? Lali aku. Iki lagi. Mula masyaallah beda. Jeung Nabi di kalangan kita dengan kalangan sahabat siji niku muridé Nabi nek teng mriku ya wis biasa wong muridé Nabi nggih. Muridé Nabi nih yang ngoten nika salat ya wis langsung wong Arab niku panas jam 12 pun panas nika. Jadi sekitar jam 11:30 niku pun teng omah kabeh diundang salat zuhur wis ning jero masjid. Lah teng mriki jam 11:30 lagi enak-enak ning pasar, enak-enak ning sawah. Mula salat zuhur nek cara mriki diundang setengah loro ora apa-apa. Kiai mbiyen ngundang salat asar setengah lima biasa wong as-sholatu ala waktiha kok wong salat iki sak dhuwure wektu salat niki ala kabeh alal mimbar kono yo ala kene yo ala niki wetengen geser titik niku fauqa nek tengah tit atraf. Mula salat zuhur setengah 12 tekan setengah 3 sampean usolli fardhu dhuhri arba rakaatin. Lagi sak rakaat teng asar ora apa-apa sing penting dase ning jero salat zuhur. Entar mang takok Kyai Haidar iki lho tak andani sampe. Nang jare aku gawe-gawe wong fikih ngono kuwi. Lah sakniki nyerot ayo salat dhuwur setengah 12 ala waktiha akhirnya liyane ora makmum salat dhewe-dhewe ya diimami setan akhire ngene iki mbiyen dinteni setengah 2 lagi Allahu Akbar Allahu Akbar lagi salat subuh ya ora galak-galak kiai mbiyen as-salatu khairum minan naum niku adzan Arab. Nek adzan mriki ya as-salatu khairum minan naum. Salate cekak turune sing dawa adzan mriki. Nah ya la salat engko santrine teko siji loro serung mlebu kabeh ya Rabbana ya Rabbana ngene enak mawon iki mboten enten kok terus ganggu wong salat yo ora wong iki nyeluk kok lha wis atine wis dadi kupinge wis dadi ana wong pujian biasa mawon malah seneng Rabbana zalamna anfusana kalau digoleki makmum ku endi mlebu-mlebu ya ora teko-teko baru rada keras atine rada nesu ya wis pegel wis ket mau gringgingen ya tombo ati pegel nambani atine dhewe ta nggih wong pegel isih rung teko-teko baru kiyaine keras diuruki anjang-anjang diluru ngene jeran indahnya nih loh ya Allah tumbuh betul kesadaran Islam yang seperti ini kadang nih terus kaya ngeten iki Pak oh Nabi niku dipatungno ya ora oleh nggih ta digambar ora oleh nang awak dhewe dikongkon seneng carane piye ya wis diake-ake le nyebut ngoten niku mawon wong digambar ra oleh dipatung ra oleh disebut angger esuk sore awan bengi disebut-sebut nek disebut-sebut niku suwe-suwe lak seneng
Nah nyebut nabi ya sak carane dhewe wong umat nabi macem-macem. Ana sing nyebut Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Mulud. Nah ya ini wong desa niku berarti campur sari iki ya termasuk desa niki. Ini santri ngeten iki ulangannya gampang. Wassalamun mustamirun kulakini atajandat. Santri nom ini gayanya santri tua ya saja. Allah ya Nabi halam halaika ya Rasul salam. Napasnya wis cekak ya. Nah terus ana sing apik model kaya Habib Syekh niku apik wong Arab nang Wonosobo. Ya Hanana ya Hanana ya Hanana ya Hanana ya Nabi Muhammad zalikal fadlu min Allah kok ya Nana apik. Nah wong campur sari ra ngerti ku muni apa to karepe yo. Artine apa ora dong wong campur sari tapi saking senenge teko ning alun-alun ora muni wong muni ya ora iso akhire teko nggawa gendera ya nana ya nana sak muni-munine iki ta nggih mboten sing ora kuman gendera ya nganggo jempol ya nana indahnya umat Rasulullah salah gitu. Ibu-ibu sing senengane dangdutan ya carane dangdutan ya Rasulullah salamun alaik dedeng dedeng bisa sampean ya Rafi'an loh Haidar sakit nih ada batayaji ya ilalju ya uhailal jud diwal karami duhai senangnya pengantin baru neneng caranya ini hanya ada di Indonesia pelajaran ahli sunnah wal jamaah Nahdlatul ulama ala kiai ribet ya sing senengane India ya gaya India ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asya sakit adfata ya jirata alami ya uwailal ju nagnu jiranum bidal arami karamil ikhsan tunhihu mantu halu tunhihu India itu ada di sana tak kerasa sing senenge Jawa ya Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam ya ya Habib salam alaika salawatullah ayo praunis nengadane biar nika sing tapi sing putus cinta yang digaya dhewe lagi remuk atine ya Nabi salam alaika langsung nyantol ya Habib salam ya Habib salam salawatullah ya narep cerita karo sapa betapa indahnya dinamis ya Islam Indonesia lha ngono ana sing alok-alok kiai-kiai senengane dangdutan gawe-gawe ya ora kiai nek seneng gawe-gawe nek ora cocok ya ora kok buktine wayang ora tau dirubah mbek kiai wayang iki Jawa ya Jawa wong nek dige bahasa Indonesia ya elek bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap
bumi berguncang-guncang, langit berkedip-kedip, ini ora dadi. Kita Indonesia Raya ini Jawa tok, apa Indonesia tok, Jawa ya elek. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Coba nek basa Jawa, Indonesia lemah banyune nyong. Ora apik kok rusak. Lha ya ora bakal disalini adzan, misale adzan ya kaya ngoten niku wis ngoten niku adzan. Nggih. Hayya 'alas shalah. Niku adzan, salini dangdut rusak. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Ini rusak kok, ini kiai orang rupa-rupa, orang-orang. Lah ini jenengan ini beda. Mula kadang uang nek hati-hati. Mari kita langsung mengambil dari Allah, mengambil dari Rasul, langsung Quran, langsung hadis. Kenapa hasilnya konslet? Karena rangukur awak, ndak ngukur awak, ndak ikut ahli sunnah wal jamaah. Ngono ta ya. Lah mula awak dhewe ini kelas nang mriki, kelasnya ya ning ngene iki, mula ojo ribut sampean. Lah ini lho maknane kenapa kita mesti gawe mauludan. Nek gak di ono maulud, coba apa kula iso cerita kaya ngeten niku nek ra dianakno mauludan. Apa kula ning pinggir pasar terus ngomong terus sampean ngrungokno ya ora mungkin. Tapi dengan seperti ini kita bisa saling tawasau bil haq wa tawasau bis sabar, kewajibane wong Islam lho niku lho. Nama malih kok wis muni Wonosobo, kita harus sering menasihati wong Wonosobo niki. Wonosobo niku kudu sering dinasihati soal mriki niki mbiyen omah setan. Lha omah demit iki Wonosobo niki tak kandhani. Ya omah setan iki Wonosobo niki kok. Yang paling menolak Islam, yang paling anti karo Islam niku ya wong Wonosobo. Sing badhok 1500 kiai niki ya wong Wonosobo. Kiai disatene ya teng Wonosobo niki. Nggih, ora ngandel piye sampeyan. Sakniki pengenane makame sebagian teng kasiran mriku dipun enten niku gede-gede niku. Niku tangan karo wong Wonosobo. Wonosobo kan doyan menungso. Lembian doyan. Tapi gara-gara terjadi kekeliruan terus doyan. Jawa niki mbiyane Wonosobo niki Hindune Brahma, Hindu Dharma niku. Cuman lakone apik ning matine angel, soalnya Hindu Brahma niku mensyaratkan mati niku moksa. Moksa niku lunga saka raga sak sukmane niku balik nang alam kelanggengan. Nah supaya iso moksa nglakoni 3 perkara: Upanisad, kabumian, upawasa. Upanisad niku menghilangkan jati diri. Ya, menghilangkan jati diri. Jadi Upanisad niku piye jati dirinya niku hilang bar tadi DPR misalnya ben tidak ada jati dirinya berupa tadi bakul dawet ngoten niku. Lah niku namanya Upanisad. Niku. Lah nek niku pun hasil nglakoni kabumian. Kabumian niku nglakoni urip kaya wateke bumi, semakin dihinakan semakin subur. Lah engko nek pun ngoten niku hasil nglakoni upawasa. Upawasa niku pun mandek, ora mangan, ora ngombe, ora ndemok bojo, mangke awake mimpes cilik-cilik lap ilang. Lah tapi kathah sing gagal wis mimpes cilik-cilik ngono eling wedhuse, eling bojone. Akhire macet, ajeng gedhe mboten iso, ajeng ilang mboten iso, dadi jenglot utawa Bathara Karang. Mula nek sampean petuk jenglot utawa Bathara Karang aja dituku larang, niku produk gagal moksa. Akhirnya kegagalan niku menyebabkan wong Wonosobo kapok. Akhirnya pun boten niat moksa, golek ilmu sing luwih enteng, namine ilmu ngraga sukma. Ngraga sukma diajarkan oleh ajaran Kali ajaran Durga ajaran Siwa, supaya iso moksa nglakoni Pancamakara Bhairawa Tantra. Lah Pancamakara niku mboten nahan hawa nafsu ning ngumbar hawa nafsu, lanang wedok muter udo kabeh, ngedep arak, ngedep tumpeng, ngedep ingkung menungso. Terus ngerogo sukma supaya syahwat ngisori udel niki anteng diwareki ngangge hubungan seks bebas, sisane teng Gunung Kemukus boyo
lali supaya wetenge mboten kelacak krucuk dipakane tumpeng supaya akalit tenang diombeni arak supaya sukmane pas lunga mboten obah awake pakane ngangge mangan daging menungso mula tukul Sumanto. Lho akhire wong Wonosobo iso ngrogo sukma, begitu iso ngrogo sukmane lunga dijak nyolong jenengane ngepet, sukmane lunga jak mateni wong jenenge santet, sukmane lunga jak nyenengi wong wedok jenenge pelet. Mula teng mriki tukul santet pelet ngepet. Dadi nek pengen ngerti asal usule santet pelet ngepet asli ilmune wong Wonosobo. Asli mriki. Lah niku terus akhirnya kiai 1500 dipangan teng mriki. Mila akhirnya dikirim ulama sing teng mriki teng daerah mriki wong ilmu niki menjalarnya cepet luar biasa. Wong Magelang belajar, wong Jawa Timur belajar, Jawa Tengah belajar, Jawa Barat belajar. Kabeh niku munggah teng Dieng belajar mriku. Mila terus akhirnya dikirim kiai sing ra iso dipangan wong langsung berangkat ke tanah Jawa namine Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi saking Persia sing dikenal kanthi jeneng pendekar Pulau Persik gurune Tio Buki niku. Nek teng film Cina niku lho niku terkenal iku Said Samsuddin Al-Baqir medhun ning tanah Jawa manggen teng Gunung Tidar mriku kondang jenenge Syekh Subakir wong-wong Jawa nyebut Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi niku angel. Lah mula kali Sayyid Samsuddin Al-Baqir diosak asik niki Wonosobo sebagian melayu teng daerah Segoro Idul, melayu ngulon munggah Gunung Serandil, melayu ngulon Pelabuhan Ratu, melayu ngulon Jampang Sukabumi, melayu ngulon teng ujung kulon, melayu ngulon numbal malih teng rika mula diarani Banten niku maknane tumbal. Sak Indonesia sakniki wong kok muni Banten kok tumbal niku ya wong Wonosobo. Nek ngarani tumbal kan Banten nggih mboten. Lha ngene iki gak ora. Sing mlayu ngetan munggah Gunung Lawu, mlayu ngetan Gunung Kawi Malang, mlayu ngetan Alas Purwo Banyuwangi. Diuper mriko Syekh Subakir sepuh, teng mriko tadai pemimpin Bhairawan namine Minak Sembuyu Bajul Sengoro. Minak Sembuyu Bajul Sengoro mangan wong malih. Lah Syekh Subakir rada sepuh mula dikirim murid nami Mbah Brohim kali Mbah Maulana Ishak ini generasi sing nguber mriko. Minak Sembuyu nyerah akhirnya Dewi Sekardadu anak Minak Sembuyu pasrah ke kali Mbak Ishak. Pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri makame Tengger Gresik. Lah sebagian melayu teng Bali ngulang Tantrayana ilmu lea. Sakniki waktu niku sebagian malih melayu teng Kediri nyembah patung totok kerot teng daerah Pagu Pamenang Kediri. Mila ditakluk nih kali Sunan Bonang saking kampung namine Kampung Singkal. Sakniki dadi Singkal Anyar mlebu teng daerah Prambon Nganjuk. Akhirnya tiang Bhairawa sing teng mriko nyerah ya wis Kang aku aja patene aku nyerah ya wis nek ngono muter-muter tetep rapopo ning aja udo arak ganti wedang biasa tumpeng iku halal tetep rapopo ingkung menungso ganti ingkung pitik mantra ngrogo sukma diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Mula ulama-ulama sepuh ra ono sing protes sebab niku pun didamel kali Sunan Bonang. Mula Ustadz anyaran sing ra ngerti asal usul mesti ribut babakan tumpeng babakan ingkung sebab ra ngerti asal usule. Mula ana wong kok ribut babakan tumpeng ingkung ceritani isih ngeyel mawon ya ditapuk lambene ngono mawon. Lha niki lho maknane mula diurut ngoten kok sithik ya. Lah begitu urusan perdemitan beres terus dikirim guru ngaji. Salah satu guru ngaji sing dikirim pok-pokane namine Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Wong Jawa nyebute Syekh Jumadil Kubra medun teng daerah Gunung Tengah ngriki sebab gununge meledas-meledos sing nyebabke bubare tanah Jawa niku. Napa kok gunung dikirimi Quran? Sebab ben ora meledos gunung wedine karo Quran. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min yatillah. Lah mula kiai-kiai Jawa Tengah nek gunung wis obah macane lau anzalna hadzal Qur'ana. Lah nek Mbah Marijan maca napa? Rusa ngoten mboten. Mbah Marijan nek mbiyen nek gunung wis obah maca kidung nembangke kidung jenenge kidung kacer. Lho kok iso kidung kacer niku terjemahane lau anzalna niku dijenengke kidung kacer
sebab ilat Jawa ora iso ngarani surat Al-Hasyr, metune kacer. Nah nggih lho udanah lho kok ora sida mulai sampean mau arep mulai modele. Lah Jumadil Kubra teng mriki duwe putra namine Ibrahim pindah Palang Tuban, di putra Raden Rahmat Sunan Ngampel pindah Surabaya. Jumadil Kubra duwe murid nami Samsudin pindah Kerawang, damel pesantren teng Kerawang. Teng daerah antarane Cilamaya kali Rengas Dengklok, pesantren diarani pesantren Kuro, maknane Quran. Teng mriko duwe murid Datuk Kahfi pindah Amparan Jati Cirebon, duwe murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati sing duwe tugas ngislamke Pajajaran. Lha dadi duwe tugas dhewe-dhewe. Lha niku lho mula corak Islam di Indonesia bener-bener corak Islam yang penuh perjuangan. Soalnya nyeritani swarga banyune mili, wong kene wis banyu mili akeh. Nyeritake swarga wowohane kathah, mriki wowohane wis akeh. Nyeritani kekuasaan ya ora mungkin wong sing diceritani raja kabeh, sugih kabeh. Mula piye carane nandur Islam ning wong pinter ora mudah. Maka kalau mau belajar Islam, belajarlah ke Indonesia, karena Islam bertemu dengan orang hebat ada di Indonesia. Islam masuk ke Eropa ketemu wong bodoh-bodoh zaman semono mula gampang. Islam masuk ke Afrika hutan belantara, tapi Islam masuk ke tanah Jawa ketemu dengan peradaban tinggi, maka pertemuannya menghasilkan Islam dengan peradaban yang sangat tinggi. Lha mulane belajar Islam Indonesia itu sing hati-hati, sing halus, sebab nek ora paham, lah gara-gara ora paham terus kowe ngado saka Islam Indonesia, hasilnya malah konslet ora tambah dadi Islam apik, malah dadi Islam wangkot utawa Islam kocluk sampean. Karena terus ndak ngerti bahwa ini adalah perjuangan berat. Mbah Ngampel nandur Islam ning tangan Mojopahit niku mboten gampang. Wong Mojopahit tandurane Hindu, duwe sawah ibaratnya sampean tanduri mbako, ana wong nandur pari mesti dibuak parine dibedol. Karena itulah maka Mbah Ngampel ijtihad. Piye carane nandur Islam? Petuk ayat teng Quran, mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yujibu zurra al yaghidha bihimul kufar. Islam itu kayak tanduran. Lah mulai Islam ditandur kaya tanduran nopo? Tanduran kang metu anak-anakane terus meteng. Lah nek wis meteng terus metu mbokne, anake karo mbokne wohe bareng saking akeh wohe digawa ning pasar medeni wong kafir. Lho niku Quran. Lah tanduran apa sing anake lagi apa manak sik lagi meteng pari, mbokne karo anake wohe bareng. Niku pari meteng bareng wohe bareng. Mula Islam ning mriki ditandur kaya pari zaman Sunan Ngampel. Carane nandur pari teng dhuwur lemah napa ngisor lemah? Ya ngisor lemah, dhuwur lemah, totol manuk. Mula menggunakan standar bagaimana nanam secara silent, cara wong modern disebut silent operation. Niku nek cara wong mriki disebut tanduran topo pendem ngisor ngene. Allah tandur pangeran ora paham maca bait. Saikhun ustadzun dijenengke kiai kaya wong mriki biasa. Tilmidun muridun nganggo jeneng santri saka sahastri, musholla nganggo jeneng langgar saka sanggar tandur kalimat syahadah kalimah soto. Ayo cepet nglakoni apik ninggal sing elek, samir ala khairin fatruk anil bagha, jenengke Semar Gareng Petruk Bagong alon. Dadi wong ora krasa nek wis digawa ning Islam. Pengen dadi wong apik nggih aja lali nek pengen dadi wong apik iki apa tangan iki apik, makan ya nganggo tangan apa-apa tangan iki apik. Lah tangan iki sing paling apik jenenge jempol, lemu ginu-ginu, alus, ngene, kuat. Tapi jempol ora iso apik nek ora ana jentik. Maknane jentik Kang aja utak-atik barang liyan, aja nyolongan, ora didalili asyariku wasyariqatu faqtau aydiyahuma
hadis lau anna Fatimah binti Syaraqat laqad tu ya mboten meng jentik jauh tak atik barange lian iki tak jenenge jentik soalnya gue nginjen selite pitik iki jari manis dadi wong sing manis ning aja manis-manis rai aja dadi penjilat iki penunggul dadi wong sing unggul ning aja sombong-sombong iki penuduh dadi wong nek iso nuduhke wong sira dadi jempol. Lho niku nek jempol aja lali jentik. Maka kalau kita pengen baik jangan melupakan yang kecil-kecil termasuk masa lalu. Islam pengen apik aja lali sebelumnya ada Hindu sing apik jikuken sing elek ora usah. Lho mula diulangi ketika ada dorongan ilangi kabeh. Hindu ya Hindu, Islam ya Islam. Engko sik mula Sunan Kalijaga gawe tembang jentik penunggul patenono aja di dulur tuwa malati muriku para wali biyen alo nek nandur urung iso adus urung iso wudu ya wis nek pengen melu Islam ayo nyemplung sisan jenenge kungkum nek wis kungkum wudune karo aduse kecekel niku nangil ta nggih engko nek wis melu naku mlebu plengkungan kono lho ya Kang mlebu ghafura dijenengke gapura enak terus bareng ngoten niku diulang alon-alon ya dadi wong apik. Nah, pelajaran paling angel niku pelajaran urusan mati. Nek wong Hindu niku ora mati, wong mati mung diluk terus reinkarnasi hidup kembali. Tapi nek wong Islam mati niku bablas innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Piye carane jelaske innalillahi wa inna ilaihi rajiun dengan konsep reinkarnasi niki? Mula supaya wong Jawa paham innalillahi wa inna ilaihi rajiun ditembangke dengan bahasa lokal jenenge napa aja lali sangkan paraning dumadi supaya ora lali sangkan paraning dumadi wong-wong Jawa niku senengane nembang mula gekke tembang cek ora lali lho nek ngaji barang bange kan mboten lali ngaji alfiyah misalnya wala Muhammadun abnu maliki Ahmadu Rabbillah khaira maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alil mustaqbilina syarafa ngentekno timba coba nek sing wala Muhammadun abnu maliki ya ora nyantol pemene wong Jawa niku senengane nembang apa mawon nembang wong Jawa niku nandur nembang cukur nembang petan nembang nglakokno sapi nembang bojo minggat nembang Dang Balio Sri Dang Balio nembang sila baru mentok nembang tok mentok tak kandhani mentok kok dikandhani baru lintang nembang ya ning tawang ana lintang cahayu nembang ini tak perlu semut ireng anak kebo bongkang nembang wong Jawa senengane nembang wong perlu silit ke nembang lemok silit ku dikenal